Ingin samangke diajeng utawi Bapak Samino, Ibu Marmi ingkang badhe hangemaken ingkang putra putri Rara Ayu Nurul Krisdiara Astuti. Menika pikantuk satunggaling priya saking Petarukan. Nggih, Petarukan apa Petarukan, Pak? Kan, Petarukan, nggih. Petarukan kaya bintang film India. Kae Syahrukan, Mas. Oh, beda. Pemalang, Jawa Tengah niki. Karena kula janipun kala riyen asring dolan dateng Pemalang. Ngoten Pemalang jaman cilik. Oh, soalnya kakangku entuk Pemalang. Ngono. Kakangku kandung entuk Pemalang. Aku anak barep toh. Lah kakangku kandung entuk Pemalang. Loh, kepiye toh? Adi, Mas. Loh. Kakangku barep. Terus nek anak barepku ora oleh duwe kakang. Ya oleh. Lho sak-sakku toh. Lho kakang-kakangku dhewe kowe protes. Aku ki anak barep toh. Lah kakakku kandung kuwi entuk Pemalang. Ya. Mudeng ora? Ora. Lah kudune ora nek nganti mudeng malah tak seneni kowe. Aku ora mudeng. Pemalang menika pancen kula nate dolan teng mriku ndelalah dugi mriku enjing. Jam 7 tekan jam 10 ya golek warung sing adol sego ora enek. Blas. Nek mie akeh, nek wong adol sego ora enek. Wong adol sego ora enek. Babar blas. Terus mangan apa, Mas? Anane segak. Segala wiwak pitik lah gandul-gandul nang katuk. Gandul kuwi kates. Gandul kuwi kates. Gandul, nek gandul. Nangka kuwi gori kuwi lho. Iya, Nah, jangane apa? Lah cuman kates karo gori lho buran. Nah, cara kono beda. Jangane apa lho? Jangane lho gandul-gandul nang katuk. Kuwi basa kono emang kaya mangkono kuwek. Gandul nang katuk. Mung ya mung ki mau mung kates karo nang kotok ngono lho. Oh ngono, Mas. Mikirmu sing aneh-aneh cah bayi rong tekane kok. Ayo, menika panjenenganipun Bagus Rofi Hamdi, putrane Bapak Sasyuri Hamdi. Kalian Ibu Eliyah. Alhamdulillah samenika saking Pemalang disambut dumugi. Monggo pun suka tepur rawuh lan suwanten panjenengan. Menapa diajeng?